Persibaya, adik Persigi 3, apa sih iku? Persija, Persikap, kakean perarare iku. Kakean perperan iku. Oh, sekolah perperan ngelu. Jam mikir Persibaya, pikirin pelatihnya. Pelatihnya ketuwek. Ya apa rek? Arek iku pelatih tuwek. Ya dianu. Iku sakno lho iku watu elek. Kan kate ngelatih bal-balan apa kate nggona rumah sakit kan iku. Si goblok ya arek. Lah ngono wingi ambek arek-arek iku dikongkon. Apa nih? Dikongkon mundur pelatihnya iku. Gak iso mburine tembok kok. Mburine ku ben. Kon mundur nang ndi kok? Wah, blok arek. Sing ngongkon gorene kaplok ae. Wah, kok Iya lho gak iso. gak iso. Lo gak mundur ngono apa ate yo apa. Lambene nang mundur. Ya bisa kok berubah-ubah. Kon gak mundur ngono, kon metu ngene iku lho. Kan iku gendeng ta lapangan kok metu. Ono lawange iku. Lapangan lho los-losan. Wah, gak tau nang lapangan cuka iki. Goblok arek iki. Lek ono metu mlebu iku ono lawange. Kan iku lapangan kok kon kei lawang kon nggae kos-kosan nah. Wah, kok ngene? Duduk ngono Pak De. Gak duduk terus saya ngadeg kayak gini. Gak jare duduk. Aduh. Ngene lho Pak De. Gapleki akeh wong saiki gapleki kayae ngandani padahal bujukan gapleki